Minta itu dipilah-pilah loh. Ada minta krono Allah, ada krono surga, ada krono pahala, ada karena dunia. Ganti bab al-judu luman, saya diare dermawan. Di antara tandane calone penduduk swarga yaiku luman. Saman takon kula besok ten neraka ten swarga Pak, jawabane saman luman apa nyengit. Ini saman nyengit ya neraka. Saman luman ya swarga sing rasa wae sampean dhewe. Seksine tangga kiwa tengene. Soalnya kan Kanjeng Nabi sing ngendika ta. Kanjeng Nabi ngendika ana siji ning hadis Gusti Allah ku nyukulno wit-witan loro. Wit iku bungkae ana ing bumi. Wit sing gembrayak gak mupakat gedene sampai godhonge teko nggone swarga kono. Wit apa? Wit loman. Sopone wong sing gelem gandolan wit mau bakal swarga panggonane. Tapi terus sing hadis Gusti Allah nyukulno wit. Bungkae ana ing bumi. Godhonge gembrayak sampai tekan neraka. Diarani wit apa? Wit nyengit. Aja pisan-pisan men gandolan wit nyengit, nek sampean gandolan wit nyengit neraka panggonane. Iku sindiran jero kanggone Kanjeng Nabi. Biasa Kanjeng Nabi nek cerita pakai sindiran, padha mek Al-Qur'an kate cerita pakai sindiran. Iku luar biasa. Iki luman bu Kanjeng Nabi ngendika pakai sindiran. Luman api-apike tata krama. Al-malu kal kuah utawi duit iku bagian kekuatan. Kekuatan ya kekuasaan. Uang adalah bagaikan kekuatan. Uang duit-duit punya kekuatan. Gak punya uang tidak punya kekuatan. Khadimul insan indama sisil hajati kang ngladeni lil insani maring menungso indama sisil hajati nalikane ngepoing kebutuhan-kebutuhan. Jadi duit bagaikan kekuatan sing iso ngelayani menungso nalikane menungso punya kebutuhan-kebutuhan. Idza ra'aita nalikane ningali sira ahadane wong suwiji wakot hamalan teman-teman nejo sapa ahadan bilbatsi kelawan ngantem atau menghantam nabok nyodok nebatsi ninju bika ing siro jajal saya kini ono wong ancang-ancang ape ninju sampean. Nek sampean punya kekuatan gak gugu tangkis langsung minggir saknaliko mergo sampean punya kekuatan. Tante fa'u mongko nolak siro nangkis siro angka songkawak siro adahu ing serangani ahadan bima ladaika dengan kemampuan ladaika kangono sanding siro mingkuatin songko kekuatan-kekuatan. Tapi nek sampean punya kekuatan ono wong ape ninjo sampean gak gugu ditangkis langsung mulai gak pamitan. Engkau saman punya kekuatan sampai kelas negoro. Ayo negoro nek punya kekuatan tentara nek kuat setengah mati api diserang negoro lio kaya Amerika sopo ani nyerang Amerika nanti rudal dedel duel gak karuan.
kita punya butuh punya kekuatan. Pondok juga begitu. Pondok ini keamanan ini kuat. Gak mungkin ono bocah bling-bling iso nyerang repoti ganggu pondok. Tapi ini pondok gak punya kekuatan. Mari ya saanane bajingan-bajingan mlebu pondok. Soalnya hati-hati loh. Ake saiki nok ndi-ndi. Alasane mondok tapi apik. Nakal nok juru pondok. Menjumbang sampai sepeda motor ilang pirang-pirang. Bahkan sampai motor nok Malang pondok. Alasane mondok, alasane mondok. Bab itu hati-hati teman ini ono mondok lah kata ewes gede kudu nggawa surat teko Pak Lurai ini kira-kira mencurigakan jangan alasan aku izin Pak Yai ndak mungkin itu biasanya gak alasan tok itu berbahaya itu nah, berbahaya ini mana apa gini wis apal kali gini termasuk anggotane intel tingkat dunyo ono racun nalikane racun diseleno iku iso mati kurang setahun kas kurang 6 bulan kas bahkan kurang 2 bulan kas lagi disebar mbek mungso Islam tingkat dunyo katanya hati-hati katanya gak lapo-lapo tapi engko moro-moro mangan racun iku iso saulan kas mati, nemulan kas mati bahkan waktu kene melok apa iku kumpulan no tingkat donya no Indonesia diitung kiai ko kiai ko kiai ko kenek hinting-hinting liwat racun itulah. Ini padha karo biyen Munir, Munir itu kan biyen iku api budal numpak pesawat diracun tapi sayang sing ngeracun budu mesti ngeracun ono saiki diracun 6 bulan kas mati aman soalnya anggapane nek Munir gak mati Aceh gak iso aman kok oleh Munir lah macem-macem cara gak karuan kakakne koncone kene dadi apal kabeh aku iki hati-hati pondok-pondok khususnya sing gede-gede ya wis bolak-balik dikandani pondok sing gede kudu nulungi sing cilik bahkan iso antri mangan iku lho sing cilik didhisikno aja sing gede malah mentang-mentang mengkerik no ngarep aja lanang-lanang mbok yo sadar bocah sing cilik-cilik dhele ngarep disikno sing gede-gede kari gak apa-apa sing kelasé luwih dhuwur kudu toleransi ning kelasé luwih ngisor iku namanya toleransi diulangi tata krama bendina kok gedhe nok ngarep dhewe sing cilik ditebeleng nguri mari sampai kelas adus upamane bahkan sampai ngising lho diteni wedok-wedok sing cilik-cilik dahulukan sing gedhe-gedhe ngalah iku arane tata krama apik. Ojo sakno sing cilik dhele nguri sampe gak koman, sampe kali sekolahan. Jangan begitu ah, khususnya sing mahasiswa, khusus sing Ma'had Ali. Ma'had Ali calon kiai lho, temenan lho, belajar tata krama, aja nganti srekel. Kudu sing nata, calon kiai jare, sing melok ngaji aku ben esuk. Kudu ngalah. Ngandani benekno nakoni sak piturute. Kula dititeni. Wa in ra'aita lamun ningali sapa sira hu ing ahadan wa qadi tada ala ahad du'afa lan teman-teman cara saiki nyerang sapa ahadan ala ahadi du'afa ing atahe salah siji wong sing apes-apes. Tapi kadang-kadang nek ana wong lemah sakno ape diganggu wong liya. Tak koyo apa wong eyek-eyek nah ape dijerungkakno. Digudi diapakno.
Loh, nek sampean punya kekuatan, sampean kan iso mbelani, ngrewangi sakno wong iku ape diganggu. Sakno bocah cilik ape digodhi. Aku sebagai orang sing kuat, sampean kudu ngrewangi dafaat mongkon dorong kae sira dorong-dorong alhamasah dafa'atka alhamasah ilamu kawamati alhamasah itu apa keberanianmu ilamu kawamati maring melawan marang ahad dan mau waradi udwani lan nolak serangane ahad dan mau andalika do'if marang mengkono-mengkono wong sing apes. Tapi nek sampean punya kemauan, punya kekuatan, pinter karate, dilatih sing lanang-lanang, laro kancane sing apes, ape dikani ngoyo, pasti sampean punya jiwa. Oh, saya harus bantu dia. Tak cegate, tak alang-alangane, supaya kancaku sing lemah-lemah gak diganggu wong sing usil-usil. Tapi itu sama butuh kekuatan. Jo nyalano saiki nang pondok sing lanang-lanang dilatih gelut, dilatih karate, kanggo apa? Kanggo supaya sampean punya kekuatan, bukan kanggo mbelani sampean tok, tapi kanggo mbelani yaiku kanca-kanca sampean sing diganggu. Lho ngene iki termasuk ya sedakotun sedakotan. Kelakuan kaya mau iku sedekah dadi sedekah angkuatika sangga kekuatan sira. Sedekah bukan duit tok lho. Sedekah uga kenek nganggo kekuatan. Sopone sing kuat bantu sing gak mampu. Watakun lan ono hamasatuka asyaddu. Apa keberanian sira iku luwih nemen? In ra'aita lamun ningali sir al ada ing pira-pira mungsuh-mungsuh mundafiatan potingaling gembruduk ilamu qotalatil ummati maring nyerang utawa merangi pira-pira umat pira-pira bangsa wa tahribi biladia lan ngerusak negarane umat. Apa maneh sampean wis dadi negara? Anik negara sampean kuat, tentarane kuat, senjatane kuat, la ono tanggane diserang mungsuh. Lah saiki bisa ndadani. Kudu iso ngrewangi, iso bantu. Itulah sampean butuh namanya kekuatan, kekuatan. Tapi sampean digiring gak kerasa alon-alon. Giringe bukan kekuatan bodi sing dikarep nunggu, tapi kekuatan ekonomi. Sampean tah besok nes dadi kiai, sampean nang duwike akeh, mampu sugih duit, gak ngrepoti. Gak kok tiap bulan poso dundum amplop ngalor ngidul. Sana dikai amplop, kondisi memalukan ah. Kok agama gak tau merintah no jaluo jaluo jaluo. Tapi agama perintah no podo karo Sunan Derajat, ndak ada satupun kata-kata jaluo jaluo sing ono Sunan Derajat kata-kata wenehono wenehono wenehono. Dalam Al-Qur'an pun begitu. Mana kata-kata jaluo sing ono wa anfiku berilah berilah berilah. Lah sampean iso ngemai nek sampean punya kekuatan ekonomi. Senajan pidato gak karuan, sing luman sing luman nek sampean ganti popo ngrasakno luman sing dipangan beka ono. Sebab iku toto-toto sampean nek kepengin dadi wong paling mulya jare Kanjeng Nabi, apa itu wong luman sampean kudu duwe apa-apa. Kerja, kerja. Mulai saiki mulai kaya-kaya diwajibno ta.
sing mondok nok kene kejaba wiritan jaluk swarga, wiritan juk sepuro, wiritan juk duit. Dengan biasa tak praktek no mulai ben sholawat nariyah diwaca. Ben mari sembahyang ping sulas, ping sulas. Kanggo apa supaya sampean besok nek wis gedhe cek sandang pangane gampang. Cek sugih donya brana. Nek sampeyan sugih donya brana gak ngrepoti, gak usah tarian. Nek nggae apa-apa dhuwit sampean sendiri. Di masjid sakmene gedene pisan gak tahu katik. Ayo ngudum amplop ndak pernah. Di masjid iki. Wong desa pe gak ngerti dhuwit teko ndi. Nek gelem urun wong desa kotak masjid yo nek kidul kono kuwi seno nek mari Jumatan. Gak usah dikandak-kandakno. Ya bukan nyudono ke desa nek kene sodok mampu. Nyatane nggih masjid sakmene gak usah tarian. Upamane ayo nang gak mampu jomane nggih cak gak sitok lho. Gak kira marekno pirang-pirang tahun. Itulah sampean kudu mampu. Bukan mampu gelute, mampu duwike. Ngomong gampang lho, api-apike kelakuan ya iku luman, kucing ya iso ngeong-ngeong. Tapi apa iso sampean luman nek sampean gak duwe dhuwit? Wakadalan yo koyo mengkono-mengkono. Koyo mengkono-mengkono kalkuati ya, koyo kekuatan. Insya Allah lamun ngrumangsani nafsu kapo jiwa siro ngrumangsani biha jatin kelawan si jining kebutuhan ila amrin marang si jining perkoro minal umuri songo piro piro perkoro Allah ditantafi kang ngalap manfaat siro biha lawan umurin semunuko saiki nek sampean punya kemauan oh aku kepengen tuku montor kepengen gawe pondok kepengen gawe langgar kepengen iku gampang tapi nek sampean gak duwe-duwe gak iso cumane gawe masjid ge langgar be gak iso. Soalnya apa langgar masjid nek bangun iku butuh duit tapi senajan sugih duit nek sama nyengit cuman nek kadang dikit langgar kadang dipangan bimani-mani disimpen sampai mati gak ono sing digowo nelongso rasakno iku kelongkongan bisa non rokok fainna ka sak temene sira iku tadfa'u hadil hajah tadfa'u hadil hajah bisa nekani sira ikilah kebutuhan-kebutuhan bidaf ijuzin lantaran nyerano sebagian min malika songo bondo sira tabdzul kang masrahno sira ing juzin fi sabiliha fi sabiliha ing dalem fi sabila ing dalem cara saya menyelesaikan hajat ing dalem nekani hajat no. Sama nalikane butuh ape bangun langgar bangun madrasah bangun masjid bagaimana pasti sampean butuh uang. Nah caranya kaya apa supaya kebutuhan sama bisa terlaksana sama nyerah no sebagian duit sampean kanggo bangun langgari masjidi madrasai ikulah gampangane lah sampean iso bantu nalikane sampean duit-duit sampean di duit tapi nek sama nyengit ndak akan bantu balik maneh supaya langgari mari masjid mari madrasah maya pondok mari sama harus luman luman
api-api ikhlakuan, api-api tata krama dalam agama adalah loman. Sampai dicap wong loman pasti mlebu swarga. Kok ibadah ini belum tujuan, tujuannya ibadah diantara noto tata krama. Kanjeng Nabi ngendika, la yadkhulul jannah illa hasanul akhlaqi, ora iso mlebu swarga kejaba wong sing tata kramane apik. Tata krama paling apik luman jadi orang dermawan. Siap nyerahno sebagian duwike kanggo kepentingan apa sing butuhno. Sama dicontohno sahabat papat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Bagaimana Abu Bakar nek Kanjeng Nabi pas membutuhkan kanggo berjuang waktu perang Tabuk, Kanjeng Nabi sambat karena kehabisan dana. Abu Bakar dikandani, Abu Bakar jawabi, pun Kanjeng Nabi 100% dunya kula kula serahno kangge perjuangan. Kanjeng Nabi ngendi lojo ngono Abu Bakar, anak bojomu engko mangan apa? Kanjeng Nabi, sampean kok mikirno iku urusane Gusti Allah. Oh nek ngono ya wis Abu Bakar. Umar nalikane Kanjeng Nabi butuhkan untuk perjuangan, jawabe separuh duit kula Kanjeng Nabi kula serahno kangge perjuangan. Utsman sepertiga donya kula Kanjeng Nabi kula serahno kangge perjuangan. Tapi Umar sepertiga luwe akeh timbang Abu Bakar kabeh. Kok Umar sugih donya brono. Sayyidina Ali gak duwe, bingung aku duwe gak duwe. Rasa ana duwe sing dipangan gak ana. Bagaimana Sayyidina Ali pun Kanjeng Nabi sing ngerjakno semua saya. Kok cara sing ngudeg luloe. Sing gotongi munggah medune kabeh kula. Kula ganti duwe. Tadi sahabat papa itu untuk contoh. Lumane setengah mati, Kanjeng Nabi saking lumane sampai sedo gak ninggal popo, itulah Kanjeng Nabi. Kabeh diserahno kanggo perjuangan. Contoh sapa maneh nek gak Kanjeng Nabi. Kita harus bisa jadi orang yang luman. Wong luman syarat kudu duwe dhuwit. Tanpa dhuwit gak iso dadi wong luman. Wake lo pidato pidato pidato. Monggo derek-derek urun sing kathah. Monggo derek-derek urun sing kathah tapi dheweke dhek urun. Akeh tunggal nek ngono. Lumayan gak urun nek gak duwe dhuwit. Sak lumayan sing ngongkon kadang sugih dhuwit jek nang isane ngongkon tok. Dadakan tambah teman-temane dikorupsi. Lah iki sing gara-gara molo. Dadi pengurus masjid. Ngumpulno dana-dana dari mana-mana. Dadakan dikorupsi sebagian gini kok klambine bojone, wah memalukan. Cara saya dibateni bateni bateni gak karuan bujat kabeh nek ngono. Kasih to berjuang wake lho saiki. Pengurus-pengurus masjid langgar sing korupsi duit bantuan-bantuan sedekah. Dadi nek sampean kabeh iki besok tarian kanggo masjid 100% harus kanggo masjid. Ojo karek dipotong uang jalan, uang gak usah. Uang jalan golek liyo. Soalnya akeh lho saiki tarian masjid persenan iku. Kowe nakno masjid hanya 50% sing 50 kanggo bancaan iku pirang-pirang lho. Wa kadza insya'arta nafsaka Usmari wa idza wajadta nalikane nemoni sapa sira. Nalikane nemoni sapa sira ba isane wong kere, wong miskin. Nek sampean kepethuk wong kere mangan pace, gak ndi popo plunga-plungu. Audo Ivan to wong apes loro gak duwe tombo. La haula lahu ora ana daya lahu keduwe. Baisan au wala quwata ora ana kekuatan. Wis arah kere loro pisan gak dipopo. Mergawe ora iso. Dalam hati sampean kepengin bantu harokat ka gerakno to ngrikahno ka ing sira.
atifatul muruah opo jiwa kesatria sampean. Sampean seorang kesatria kepengen bantu, tapi nek sampean gak duwe-duwe opo iso. Ayo yang ngerasa eno mengkadang sing dipangan beka ono. Semuruh kok sama duit-duit tapi ini sama nyengit ya gak kira. Walhanani lan kasih sayang, jiwa kasih sayang sampean gak ono gunane nek sampean gak iso bantu. Wong kiri sing loro gak di opo-opo. Fabadal tama mongko nyerahno sira ma ing barang tasmah kang luman sira bi kelawan ma. Tasmah luman bi kelawan ma nafsu ka apa jiwa sira. Risati auzihi kanggo bantu. Awazihi kebutuhan-kebutuhane baisan do ifano. Wadaf'i hajati lan nutupi kebutuhan-kebutuhane baisan do ifano. Kaya apa sama nalikari kepethuk ana wong kere loro pisan gak dipopo mergawe gak iso. Nek sampean jiwa orang kesatria pasti dalam jiwa sampean muncul keinginan kaya apa aku bantu wong iku yo. Isaman kesatria pasti timbul dalam jiwa sampean kepengen bantu, kepengen nutupi kebutuhane. Lo keinginan sampean kok ngene iki namanya jiwa loman dermawan. Iku tandane wong sing wis apik tata kramane tapi ana tanggane kadang kere gak dipopo. Loro pisan sing dipangan gak ana. Lah kok ana jero ati sampean babar blas gak ana jiwa kepengen bantu, pengen ngrewangi, itu namanya sampean tidak punya jiwa dermawan. Sampean tata krama sek ala, sek gak pantas mlebu swarga. Lah sing rasa poe sampean dhewe. Wong agama iku nata jeroane menungsa. Ayo saiki dibuktekno dhewe kaya apa. Ya diterusno dhewe upamane kok ana masjid gak mari-mari. Iya cagake pe gak marek-marekno. Nok njur ati sampean pasti timbul perasaan iya tak bantune masjid iko. Sakno pengurusé ngalor idul dolek gak oleh opo-opo. Jiwa kepengen sampean bantu ring masjid gak mari-mari ini namanya jiwa dermawan. Iki larane tata krama apik. Dah terusno dewe-dewe dawa ceritane iku nek diterusno. Nah syaratnya balik mana sama iso bantu kudu duwe duit. Gak duwe duit ya gak sido bantu. Supaya sugih duit mulai saya dirintis selawat nariah diwaca ping sulas ben mari sembayang. Cik besok jadi wong sing gampang sandang pangane. Wa in ra'aital ummata lamun ningali sira. Lamun ningali sapa sira al ummata ing umat. Kula sakabeng umat fi hajatine ing dalem butuh ilal badli maring bantuan-bantuan. Saiki akeh lho rakyat sing butuh bantuan. Biyen sing gak mampu jare wong-wong kidulan, saiki wong loran lho. Sing butuh bantuan temenan mengenai masalah pendidikan. Pendino runtung-runtung. Pak ngrasakno bayar anak kula ten pondok kangge bulanan. Wong sing kula pangan mun gak ono, iku pirang-pirang bendino. Biyen gak sepiro. Saiki gak karuan akeh. Lah ikilah nek gak ono sing duwe-duwe sapa sing ape nanggulangi. Kekurangane mengenai masalah-masalah pendidikan ini. Pemerintah lah gak mikirno sekolah negeri jajal.
negeri kan serekel sing daneme apik-apik tok sing ditompo ayo sing daneme elek. Apa pemerintah wis wani nggih sekolah danem elek gak wani. Kepeksa mlayu nang pondok-pondok. Tapi ku nek pondok gak nduwe dhuwit bagaimana? Apa saiki apik diusir? Gara-gara gak iso mbayar ya gak mungkin. Tapi kadang-kadang keterlaluan itu kene diceritani sing dodol-dodolan itu wong kebangetan kadang-kadang puak kuat kalau murid-murid sampean niku apa moro mangan loro ngaku siji kadang-kadang melayu gak bayar moro ilang ceritane ayo sapa sing bling-bling itu aja ngono gak apik apa itu. Wes parang terang-terangan kondo pak ganti duit gak apa-apa piye maneh jembujuan gak apik jajan mangan papat ngaku loro iku mundak kualat. Wes balik maneh wa anta khalau taisiro yuko dirun mampu ala islahi fasidia yang atasi bagusi kerusakan-kerusakan yang umat walami saksiha lan ngumpulaken korat karite umat karena mongko ono indifauka opo ajaan siro to dorongan siro ilal ihsan maring agawe kebagusan asyak dahi keluwe nemen delok bangsa Indonesia akeh sing butuh macem-macem khususnya tentang kebutuhan pendidikan-pendidikan lho nek sampean gak mampu gak duwe-duwe apa iso mbantu sampean mosok nggih pondok sak kepel tarian gak ono titik-titike. Lho balik mana senajan sampean mau mampu tapi nek sampean mau nyengit ya gak iso ikilah buta wong loman untuk bantu supaya apa perjuangan agama cek nang melaku bab itu kanjeng Nabi ngendika api-api tata krama yaiku loman silah nok kene dermawan wasyuruka bil hajati lal badil aqwa utai perasaan siro bil hajati kelaman butuh ilal badili butuh ilal badili maling bantu aqwa iku luwe kuat nek sampean duwe punya keinginan membantu orang-orang yang tidak mampu. Lho keinginan bantu namanya loman tinggal mbuktekno ne bagaimana ayo diteni kabeh iki sampean kepengin dadi wong sing tata kramane paling apik sampean harus sadar kudu punya jiwa loman jiwa dermawan apik-apike kelakuan dan itulah hasil daripada ibadah kok coro kelopo bukan seperti badoe tapi kulengani wakama yastifu lan koyo oleh ngalang-ngalangi aljubnu opo jereh al insana e menungso anrodiman songgo nolak wong aroda kang ngarpaken man bi marang insan au bi ghairi utoliane insan asu aing Allah wingi diceritakno jereh iku elek-eleke kelakuan mergo apa gara-gara jereh sampean serba ketakutan aja maneh katik mbelani wong liya mbelani awake dhewe gak wani karena jereh sama ndak bisa bantu konco-konco sama sing diganggu
Padha wae saiki nyengit ya ngono, sama saja. Karena nyengit senajan duit saman sak pirang-pirang, ya gak ono gunane saman duit akeh. Sama diancam dalam Al-Qur'an. Wa may yaqnizuz-zahaba wal fiddata wala yunfikunaha fi sabilillah fambashirhum bi'adzabin alim. Sopone wong sing ngumpulno donya brono pitikake wedhusake sapine akeh tegal sawahe ombo omahe magrong-magrong kaya omahe londo. Duit dadakan disimpen nok bank, simpen nok bank, simpen nok bank, gak digunakno kanggo berjuang nang agama. Fabashirhum bi'adzabin alim. Titekno napa? Bisa diyek-yek nok neraka sampe elek. Duit dhewe iku duit halal oleh mergawe. Hati-hati lho dadi wong sugih. Wong sugih karek nyengit gak iso mlebu swarga. Jare sapa Quran sing ngendika? Wong sugih iku kaya talang. Talang iku enak nek udan teles dhisik, beg dhisik. Sampene wis beg banyune mlayu ring ndi? Ya ngrojok mengisor. Kono talang udan terus begak ngrojok-ngrojok. Iki talang model apa iki? Diapakno enake? Iso grokae kapok. Ono duit-duit akeh donyone akeh ono tanggane kere masjid durung mari langgar durung mari madrasah durung mari gak dibagi wong ngono pantes disogrok wetenge jek kapok neraka panggonane. Tapi itu butuh saman loman loman jiwa loman kaya kuno mongko ono sapa insan iku urdotan dadi sasaran lil mu'zin mare wong kang padha nglarakno nglarakno kabeh padha ganggu-ganggu kabeh nek sampean jereh oh dadi sasaran mare wong kendel-kendel yo. Tapi nek sampean pemberani kare sampean mampu gak wani mereka takut dengan sampean. Wa marwatan lan dadi tujuan lil qari'in maring orang jahat-jahat kabeh Quran dotok-dotok jahat. Wong sing jereh dadi sasarane wong jahat-jahat. Fakadzalika kaya mengkono-mengkono. Urdotan dadi sasaran al-bukhlu utawi nyengit. Utawa fakadzalika kaya mengkono jubnu ya kenek sing arep pas ya. Al-bukhlu utawi nyengit semunuko saiki sifat nyengit bakhil medit ki sifat paling berbahaya sampai diancam no dawuhe Kanjeng Nabi wong medit neraka panggonane wong nyengit gak iso mlebu swarga. Nyengit iki penyakit punya penyakit jasmani penyakit rohani padha karo wong nek kanker ati. Wong kanker ati gak kira iso urip nang alam donya mati-mati. Wong nyengit gak iso urip nang swarga. Lah yang tahu siapa? Ya sampean sendiri, sama nyengit apa gak? Wong liya hanya sebagai saksi tok. Fakadzalika al-bukhlu yasrifu anil badli. Yasrifu kun dorong apa bukhluhu ing insan anil badli. Anil badli songko bantu fima ing dalam barang yang taju kang butuh sopo insan ilai marama minal hajati songko kebutuhan-kebutuhannya dirubahi karena fadhalika al-bukhlu ta'i medit yasrifuhu diwalik dirubah iku ngalang-ngalangi apa bukhlu ngalang-ngalangi apa bukhlu hu ing insan anil badli semunuku saiki nyengit masih sama sugih duit ayo ana wong butuh madrasah durung mari langgar masjid durung mari ya babar belas gak tau ngemai
duit disa iya montol-montol kaya gak waras dibantal turu padahal atose setengah mati gara-gara nyengit masih sugih donya brono gak ana gunane sugih kok sing gare wong gelem bantu ya iku loman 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 hatta daruriyah minha sehingga kebutuhan-kebutuhan minda songo hajat bahkan sampai ono wong kepepet ya saman roh moto sampean belas gak gelem bantu mergo sampean nyengit ojo nyalahno nek kanjeng Nabi ngendika elek-elek tata krama yaiku nyengit sing diancam gak bakal iso mlebu swarga sapa wong nyengit hati-hati diantara sampean kabeh ada duit jiwa nyengit belai belai gak ada gunanya bayang posone muspro tanpa guna podo karo gak ada gunanya suntik sabendino nek kanker ati gunanya apa? Suntike gak ada gunanya ngarek ngenteni mati nih gak ada gunanya sembayang posone nek nyengit ngarek ngenteni apa melebun rokok nih wa manutai sapane wang jabuna iku jerih man andaf il adha songko nolak piloro-piloro atau gangguan-gangguan anafsi song awak dewene man sapane wong sing nalikane dewe kena gangguan takut gak wani ngelawan gak wani nentang takut ayo Bapak iki wedi, mbek hansipe wedi, mbek wakmudin wedi lah gak wedine kapan. Selalu dibuat main-mainan. Wabakhilalan medit. Sopo-sopo man bima kelawan barang. Yasuddu kang nutup. Kang nutupi, nutupi. Suhuro hajati. Kang nutupi apa ma wabakhila bima yasudu kurang enak yasudu kang buntoni sapa insan ya sapa menungso bi kelawan ma buntoni sapa insan utawa wong bi kelawan ma suhuro hajati ing lubang-lubang kebutuhane man syukur maknane kan guwa uang tak katik mani-mani duit dieman-dieman kanggo kebutuhan sendiri pun eman-eman dewe loro eman-eman digawe tombo kok mani-mani duit di tombo aku mergawe lali awan lali rino kok enak pak dokter nompo duitku mani-mani kadang-kadang kenemenen kadang dipangan be mani-mani duit disimpen diwadai genuk dipendem mangan gak enak duit dieman-eman kaya apa fa bihi ayyajbuna fi ma'zakin fa'adir bihi ayyajbuna fi ma'zakin moko patut bihi kelawan wong mau apa ayyajbuna yang tak jerih sapa wong fi ma'zakin yang dalam fi ma'zakit difa'i yang dalam maju mbelani anghoiri songgoliani wong lah ya wong awake dhewe bae dheweke muga wani apa maneh kadek mbelani wong liya ya tambah nyaikne gak wani wong kadang dhuwit dipangan dhewe be mani-mani apa maneh kadek dipangan wong liya tambah nyaikne mani-mani apa maneh kadek disedekahno begitulah gampangane waya bekhol pan medisi sapa wong walau bikolilen senajan sithik minal mali sanga duwike
yan fa kang manfaat no bihi marang mal siwau sapa liyane wong. Wong medit kadang-kadang kenemen yo oleh eman-eman duwit nek digunakno kanggo wong liya. Cah sego sak piring pe we manene ape dhewe nakno tanggane mani-mani lah ape digawe apa ya kok wong kere wong sugih setengah mati nang seeman-eman ya gak ono titi eman mesti sampe mati sik mati eman iki ajaran wong nyengit ya wong ngene iki lho sing diancam gak bakal iso mlebu swarga. Lah saiki pirang-pirang lho wong sing sugih donya brana la opo nyengit dadine kaya opo ya malah bujat kabeh tatanan iki bahayane besok nek sampeyan dadi pimpinan dadi kiai dadaan punya jiwa nyengit blai bujat kabeh tatanan. Dah, dieling-eling elek-elek tata krama yaiku nyengit. Wa kama yudhi utahawur fi aksaril ahyan. Wa kama yudhi kaya olehe. Oleh-oleh yudhi utahawur. Yudhi. Cara sak makna murat ta ya. Ngerusak at-tahawur apa membabi buta fi aksaril akhwan yang dalam ake-ake yang keadaan hayataman yang uripe wong asiku kang kepingin man al-ikdam yang maju alal makhufat yang atasi rintangan-rintangan min ghairi tarawin tanpa angen-angen wala tafakur ora pikir-pikir. Wingi diceritakno tahawur membabi buta iku malah kadang-kadang ndadekno bujat lho. Saiki gerak tanpa pikiran moro ngawur gak karuan akibate gak jadi tatanan malah bujat gak karuan mergo apa membabi buta ngawur diterusno. Loman juga begitu lho. Loman iku apik tapi nek kelomanen koyo apa ya bujat kabeh cah tek kabeh jarine duwike di dum-dumno ya cahaya pondok, bocah pondok kita ke rumah disangoni bapak piro 500 ewu moro saanane kancane di warung no rong bengin tek mariku mongop gak di duwe ya ape tapi kapiin kaya ngoneku marung no ya marung no tapi aja mengkono ceritane luman iku ape tapi nek kelumanen gak ape kendel iku apik nek kekendelen arane tahawur membabi buta ya gak apik. Dadi nek loman ya dipikir-pikir, diangen-angen. Ojo banjur biyok. Falayan fauna mongko ora manfaati. Falayan fauna biigdamihim walayan tafiun. Sopo man biikdami klawan majune man walayan tafiun klan ora tompo manfaat sopo man ya gak ada hasilnya kaya apa? Kaya sepedaan motor kebanteran jadi nih tabrakan gak karuan bujat kabe iku loman ya kelakuan apik tapi nih kelomanan jadi nih ya malah gak apik. Luman-lumanen arane boros, gak luman sama sekali arane nyengit. Fakadhalika kaya mengkono-mengkono at-tahawur al-israf utawi boros.
wa tafdhirul amwal lan ngurat ngarit no piro-piro bondo fi ma'in dalam barang layu fi itu kang ora ma'edah ya poma akeh banget tuh saiki wong dunya ini pirang-pirang tapi digunakno gak karuan akibatin dunya gak oleh popo no akhirate mlebu neraka aku pirang-pirang duit digunakan gunakan gak karu-karuan kene sering kepethuk wong model kaya ngono iku kene tahu dicak marung karo wong sugih nok luar negeri pas kene diundang lho zaman iko ya sekitar bongso pitung tahun yang lalu dicak marung iki lho lah tak takoni wong siji iku entek zaman iku 1000 ringgit sekitar 3 juta wong sitok 3 juta dadi nek wong papat ya karek 12 juta namangane iku modele mejane bunder nah prasaku cah mangan iku ya langsung dintekno kaya nok kene keluar pertama dipangan ku diringkesi keluar kedua dipangan sama ana keluar keempat sane lah wong wetengku biasa nok pondok diseni saite ya buak-buak duit iya ya sak panganan nang 3 juta ngene iki arane wong gak waras wakeh lho ngene iki loman kelumanan iku arane malak jadi boros kurang apik jadi nih kurat karit gak karu-karuan mboten sae kurang maedai iku arane gak bijaksana ya kuno ono opo israf ya iya niku ngajak lima doi lidia iya maring korat kariting amwal wong nek boros duwi korat karit gak ono manfaate